Mas Rama, kasih Mas Rama. Tambahan selawat Nabi iki ya. Jadi siapa sing gak semoco selawat Nabi, membaca selawat Nabi sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Pertanyaannya, orang membaca selawat Nabi itu dituntut harus bisa bersolawat Nabi. Maka bersolawat Nabi itu harus membersihkan hati dan akal dulu. Kalau hatinya kotor, akalnya kotor, biasanya rata-rata hanya bisa membaca sholawat Nabi tapi tidak bisa bersolawat Nabi. Hanya menemukan kelontongan sholawat Nabi, kulit tok, tidak menemukan isi dan rasanya bersolawat Nabi. Jadi intinya ujung-ujungnya Mas, bermuaranya pada rukun Islam. Sopo sing iso mengkualitaskan rukun Islam, terutama tiga rukun Islam ini, syahadat, tauhid, syahadat makrifat, sholat yang khusyuk, puasa yang bisa mengkualitaskan zikir, syahadat, tauhid dan sholatnya, maka harapan besar untuk menemukan apa yang dikatakan bersolawat Nabi. Jadi intinya ada pada rukun Islam. Nah, mangke nek dibahasan rukun Islam, orang yang bertemu dengan Rasulullah, dengan ketenangannya Rasulullah, orang yang bertemu dengan rasa tenangnya Rasulullah adalah orang yang bisa membuktikan Idul Fitrinya. Gitu. Wong sing iso mbuktekno hari raya Idul Fitri berarti wong iku padha mbari wong bersolawat Nabi, iso mbuktekno bersolawat Nabi. Idul Fitri adalah menemukan sebuah ketenangan, merayakan sebuah kemenangan. Nah, menemukan sentuhan ketenangan bersolawat Nabi, podo mbari menemukan hari raya Idul Fitri, kemenangan awal, jiwa mutmainah awal diakuinya menjadi hamba Allah. Kesempurnaan menemukan bersolawat Nabi adalah bisa membuktikan Idul Adhanya, bisa membuktikan Idul Adhanya, membuktikan hari raya Idul Adha. Iso mbuktekno riyaya sing gedhe, kemenangan besar. Kemenangan besar di dalam umat Islam adalah mendapatkan gelar mukmin sejati. Jadi orang mukmin itu pasti muslim. Ning wong muslim belum tentu mukmin. Orang bersolawat Nabi pasti bisa membaca solawat Nabi, tapi orang membaca solawat Nabi belum tentu bisa membuktikan bersolawat Nabi. Cek gak digawe perdebatan ae gitu. Piye munggane lho, maca sholawat iku membaca sholawat Anda panjenengan sedaya, bisakah dengan membaca sholawat Nabi itu bisa meruqyah diri sampean? Kalau bisa, silakan membaca sholawat Nabi. Tapi yang paling utama, buktikan rukun Islamnya, syahadat tauhidnya, dzikir tauhidnya, sholatnya, puasanya. Kalau dijalankan bisa meruqyah diri kita sendiri. Itu proses menuju orang bisa membuktikan bersolawat Nabi. Jadi akhlakul karimah itu Gusti Kanjeng Nabi iki nyontone kesempurnaan akhlakul karimah. Ora kok umek nyocokno impen petuk Gusti Kanjeng Nabi dalam mimpi wae. Ngono, umek petuk mimpi Gusti Kanjeng Nabi gitu. Oh, Abu Jahal Abu Lahab biyen niku tambah ora mimpi kok, tambah bendina petuk Gusti Kanjeng Nabi kok. Ngono sik ado mbari keimanan kok. Nah iya saiki kok umek mimpi petuk Rasulullah iku wis piye to. Biyen dulu zaman Rasulullah, Abu Jahal Abu Lahab iki bendina setiap hari ku bertemu dengan Rasulullah. Tapi kenapa dia kok masih dalam keadaan nggak mau masuk dalam Islam? Karena yang menentukan orang selamat dan tidaknya adalah Gusti Allah. Gusti Kanjeng Nabi hanya berusaha menyampaikan, inilah paman, jalan yang benar. Inilah pamanku, jalan yang lurus, jalan yang selamat. Ayo masuk ke dalam tatanan Islam, tuntunan tauhid yang sempurna. Hai Abu Jahal, Abu Lahab pamanku. Tapi yang menentukan orang itu menemukan jalan selamat dan tidak adalah Tuhan, bukan manusia. Itu setiap hari ketemu Rasulullah, Abu Jahal, Abu Lahab itu bukan mimpi. Kenapa dia nggak bisa masuk Islam? Kenapa dia tidak menemukan jalan selamat? Padahal bendino petuk Rasulullah. Lah sekarang kok aneh, kok umek mimpi ketemu Rasulullah wae. Nah, jadi jangan dibikin sebuah perdebatan, pergulatan bahasa mimpi tentang ketemu Rasulullah. Yang penting ayo ta sholat, piye carane sholat khusyuk, zikir yang bisa meruqyah diri kita kalau dijalankan, puasa yang bisa mengkualitaskan zikir dan sholatnya, sehingga menemukan kemenangan Idul Fitri. Orang menemukan Idul Fitri itu iso mbuktekno zakat fitrah, membersihkan hati dan akal sehingga kita fitrah di hadapan Tuhan. Dengan simbolis ngetokno makanan pokok 3 kg beras, simbolis sebagai keseimbangan syariat di jagat raya. Nah nek gak dijerokno ngajine yo ngombe klontongane kapsul terus tanpa isi. Jadi tong kosong berbunyi nyaring gitu. Syariat dipelajari, fikih ini dipelajari, hakikat ketauhidan iku kudu diutamakan mergo kualitas syariat fikih iku di dalam ketauhidannya. Kalau nanti tidak menemukan mau masuk ke pintu ketauhidan, nggak mau masuk ke pintu ketauhidan, maka kita seperti tong kosong berbunyi nyaring. Mek digawe dalil-dalilan tok, mek digawe ayo sapa sing wani petuk aku nek dalil tak wacana firman ngene, hadise ngene, rawine ngene, sanate ngene. Glondangan ae padha mbari pari gak ono isine, gabah sing gak ono isine, akhirnya gak iso menunduk, gak iso tawaduk kepada sang penciptanya, setia pada Tuhannya. Parine ngadeg kae, umur wis 3 wulan tapi gak iso nunduk, dadane kempong gak ono isine gabah. Tapi nek gabah iku ono isine, mestine dia akan merunduk. Islam itu damai, ora ono pergulatan debat. Nek senengane debat, ya nek digawe kompetisi pisan. Itu karuanku, kelas berat iki sing kepiye, kelas ringan kepiye, engko pialae piye. Nah.